Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa iki ning ngguri omah pas iki. Aku arep njaluk warah Masno Dangir iki wong ning ngguri omah iki. Masno. Iya arep anu Mas, njuk warah. Warah iki wis matur yo iki. Kalan kan. Wis pokoke diconcong ya mak kegiatane Masno. Ya seperti orang mati ya kak obat. Iki baru obat itu Mas. Iya. Kak obat ora mati iki. Cek ngono. Ombak perang wit itu yo. Akeh kae. Dia mau tok sisane. Entek iki ora pati mati. Betul mati Mas ya. Heeh. Bu semprati ndak apa ndik iki. Wih, iya, tolong yo saiki kudune mati lho kok. Cepete gembukan mati. Lah kita Bu paculin iki mari apa Mas? Iki godang banyu ben gak ngondong anu. Ben banyune kainan kene. Ke pemirsa bedo di paculi nggih kalenan. Jenenge apa Mas? Kainan. Kalenan, masuk kalenan Dangir. Apa ndik? Iki dari jagung iki. Dangir jagung. Yo asline dangir apa-apa ya, tapi yo apike kok dangir. Wis Mas ndang jajal Mas kok aku tak jajal. Warai maksudnya. Yo. Mok ngetok kok iki kainan iki. Mungkin pemirsa iki jenenge Dangir. Iya, iki kainan iki grup jagung ben ka jomplang kok ben. Oh. Nek gak gurukan kan padha jomplang biasane gak udan kae. Dan angin lu kae. Oh iya. Ini untuk lu ora weri sithik. Iso apa ora Mas aku ora tau iki macul Mas. Ya, yo kenaon dasarane. Iki jajal yo. Sing anu pemirsa pas guri omah iki. Sing digarap Masno iki. Lu buat jagung tak sakno kuwi. Iki jagung kabeh. Iya, pari mu. Kuwi tok pari kok. Waduh, kok wis digoleki bojone Mas? Rono digoleki ibu kok sarapan Bang ya. Sarapan sik to Mas, Mas niki kudune kok. Walah yo. Sarapan yo kuat. Jam 8 kok. Apa Mbak Ti? Leh, enek Masno e. Kalau pemirsa iki kuwabe jagung iki. Salo enek paring kok Mas. Iya, pas sak tok kuwi betul omah kae kono kae pari. Ya ono pari. Jagung, betul-betul jagung kabeh sak. Sampai teko SMP kono ya Mas ya. Ya sampai kae juga ya. Apel. Jagung ya. Ambek kowe lembak karo ngunduh. Lombok ben. Alhamdulillah ya sak wit, rong wit wae koyo ngono kae. Iki Mas, diparani bojone niki ya sarapan sik to Mas, Mas. Iya. Parane iki tekan aku pendelok pitik. Oh, pitik ora mana. Anu ya. Pitike gede iki lho malah. Iya, karo ramane aku. Ya datar ya aku kuwi, asline yo roh nih. Cuma yo Pendelok pitik tenan kok dulu. Nek nang Iki. ngene nek kodang ya enek. pitik ya tenan, wong pitik jak pitik. Wis mbok kei anu Mbak, wis mbok kei apa jaring iki pinggir-pinggir jane. Lah warna tapi ojo melompat kabeh. Lah Rika kok tinggal ndi? Aja mangkere ya. Lagi penantang bojo Kalah. Istri duraka ya. Niki senengane guyon pemirsa wong ngene iki. Bojo iki dadakan ladang swarga tiwalange kere. Niki ya guyon pemirsa wong. Senengane ya guyon Masno karo Mbak Ti. Halo. Guyu karo Bukaji. Kuyu karo buka. Ya mangno, kok tak njaluk warah iki tak nyepil anune. Iki lho nandur lombok, undak lombok. Undah lombok Besti. Ini anu pot wong tani anu Mbak ya. Nandur dhewe. Iya, ya lombok ya tak andur tapi sing awah yo kok sak wedi. Ora sing cok ya iya. tak akeh. Sing nandur ya Masno, Mbak. Dijamin ki sing nandur. Ki aku karek trimo ngetili. Iki cocok digawe sambel. Cabe rawit, Mbak ya.
Cabai rawit apa ki ora? Cabai biasa. Kayak apa mbak ke? Apa? Blutru. Blutru. Ora Jadi blutru mbak, kilometer. bahasa Indonesia ini ora blutru mbak. Lah apa? Parah nak bahasa Indonesia Di sore ke. Gambas. Gambas sih enek-enek, gambas sih sing halus ora sing anu. Oh beda mbak. Gambas sih enek dhewe. Aku arep jaluk warah Mas Noke lho. Ya nang jaluk rono ta aja aku wae. Wis Lombok iki enek mbuh pirang wit iki. Jaluk iki delok ya jaluk nang pemirsa ngono. Apa? Nyang nyepet ombak. Oke niki ora oleh mangan pedes kok. Iki karo pemirsa ben panane melimpah ngono. Ya dongakno pemirsa iki Murah. jagoe Masno dongakno muga-muga Alhamdulillah harga apik iki tuwa. wae apik. Ya anu ki sing tara serat tuwa ya tak selami ki. Arang-arang kebanyon gane bengi leso lancar iki. Yes, aku tak jaluk warah Masno iki. Jajal Mas warai Mas. Ora iku kok nak nendang apa njajal truk-truk ngono. Iso aku ketok tau. Mas. Tak dekor no. Lho kok ngene? Kameraku Mas. Iya. Yo guys. Ono bener ora? Wah, wedak wae macul kok. Oh. Oh. Barang ketok. Wah, endang yo ngono kuwi jaga juru kita. Jaga buru ki yo piye lah. Waduh guys. Heeh. Malah mati. Iya. Ya yo jenenge matun jagung, aja jagung diwatun sukete. Wah, buru ki terus ya. Wah, lah kok. Lu jenenge latihan to malah. Oh, iya. Belum itu Mas. Iya. Masuk. Kemana bu pacul dewe? Sesuk kayak wangi Mas. Iya, wangi baru sok, Bang. Iki nandur jagung ngono didongakno bismillah. Wis bar Bu, Mas bireng Mbak. Wis tak mas sore ya. Ora usah kok genjongi ya itu. Duh. Kan ning. Engko pe. Iki Kamera. kamera iki. Kameramen. Ben ning ae. Ya Allah Mbak, podong ini Mbak. Angel Mas boleh. Cepet. Wis dongakno ki ya jagunge muga-muga panane melimpah. Renjak kok maco apa kok iso ta sini ya. Turah-turah. Desel nang bongkar desel e. Ya bar iki tak dandani. Ya nang dibongkar kok motor-motor sing ora kena yo nggo ngaret lho. Duh, tak uripine Mbak. Iya, buru ki mati lah. Terarang-arang ku perkara mbah cotole pitik mbah pira. Masuk kalenan ini kok gelem milih Mas. Kurang Ini seru. gak jane iki ora, iki ora sabakno harga kok disigar ono. Kayak kalenan nek iki ora sabak pacel iki kok digakno kalenan. Wes laranku anu tok. Jajal tok. Iya jajal. Maksud iki men roh dangir. Lah, Nek kowe pitike gak lho karo digurak. nek matulem kuwek nang iki yo mbah. Apa? Wong matulem ngene kuwek kok. Lah piye Mas carane? Desa kan iki sampah-sampah tok ae. Jajal tak ingetane. Iya. Dadi kleru caraku. Aku supaya ngene kan nenteng. Oh, Iya. Ya kowe mbok polo ngene kok yo. oh berarti tipis-tipis ngono to Mas? Iya. Tok tipis-tipis wis. Kayak potong jagung. Ora putih yo. Oh iya. Santai kalem deh, santai. Santainya piye yo? Yo tenaga tapi yang gak temen-temen. Oh, apa Mas wi? Cacing ya. Cacing. Di. Macammu ya cacing ini. Iya. Satu tanah. Kena nggo tombong anu Mas, apa? Tombo apa? Nek sing duwe Digoni wong ya. tombo tipes ya kuwi Mas sing mandi. Loro tipes kuwi. Ya soalnya ana enggak Nek biyen cilakanku diombeni kuwi karo make. digodhog ya. Digerus, Nggih. digodhog embut pokoke digerus no. Karo make. Tipis-tipis ini tok ya. Iya Mas, nah ayo. Mas. Ya kok tunjuk po patole yo. Gembel. Ki sak kesuk oleh iki Mas. Iya. Oke. Tak kesuk tinggal merak-merak ya. Tapi make anu kok apa? Ora tandur jagung iki make.
Tak sumber tandur jagung ya. Pari pergi. Golem Jadi pari urung ngan pangani tikus sih. yo teko sumpah wis ora paten. Nah. Ini wis ki. Ini ben atus. Wis ana disempret. Jajal tak jajal nih. Mau tak jul iso pura. Diserempet-serempet notok berarti. Iya, cok engko sikam lho, begagah. Jagungnya curuki to. Ya, jagung mbok uruki yo. Malah tekor iki Mas. Alon-alon ya. Cek salah Mas. Gak. Salah. Bener. Terus lurus. Ya, Bener kene toh? bener. Iya. Latihan tani ya. Pakai tengah-tengah jagung. Itu kalem. Ya. Terus. Tindak. Jadi taruh wong emas terus kene terus kanan iki, nek emas nek. Nek ngemesne piye Mas? Ya terus kanan iki nayong ngono ngene. Ini. Iya lah, ya ora. Oh. Nek terus ya kabeh gede. Matur suwun Mas tutoriale macul. Iya. Wah, cilik ngono ya Mas. Iya. Angker dicek nek teko kuwi. Ayo mulai Mas. Iya kok rasan kok. Ini ku ya rasan ya. Terus pemirsa yo. Apa Mbak Min? Jaluk warah iki lho Mbak Min. Mas, yang sarapan sih Mas. Oh iya, sarapan ya. Senep kita ngewas sampe bene. Iya. Wong karek melangkahi wis teko ijen Iya, lho, wes, ora gelem sarapan. No. Agak ledet. Guri omah pas iki. Terus pemirsa yo iki arep sarapan sih. Iya sarapan ya Mas. Terima kasih sing wis delok kegiatane Mas No. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.